Lho, isih wengi lho iki, Cah. Lah kok wis blonjo? Iya ya, Cah. Mbak Titin iki saking semangate. Jam 3 pajar wis lunga blonjo. Dan iki blonjoane Mbak Titin. Dino iki Mbak Titin ape masak jangan sop karo sambel goreng kentang rempelo ati. Nek menurut menu iki ribet apa ora ya, Cah? Nek menurut Mbak Titin sebenarnya menu iki ribet, tapi krana menurut Mbak Titin iki menu sing cocok. Dadi yo gas digawe ae. Iki mau wis godhog rempel atine, nyambi ngoceki kentange, saiki terus kentange diirisi. Irisi sesuai selera. Nek aku seneng tak kotak-kotak cilik-cilik ae. Ketoke sing cocok yo model iki. Nek digawe sambel goreng, nek kowe seneng model piye, Cah? Njajal komeno. Iki mau aku tuku kentang 15.000 untuk telung plastik. Seplastike isi telu. Lho, nyambi ngoceh kentangku wis sampe barae. Wis bar tak irisi langsung tak jegurno banyu neh, kumbah sampe resik. Bar ngono manasno wajan sing dikeki lenga yo. Lengone wis panas, kentange langsung dijegurno ae. Oseng-oseng tani sampe garing. Iki rempel atine wis mateng, langsung tak entas. Lho, kentange melu mateng pisan, Cah. Langsung tak entas pisan ae yo. Bar ngono siapno bumbune langsung blender. Mbak Titin lagi mode wegah ngulek. Wis bar di blender langsung digongso ae sampe mateng bumbune. Ojo lali dibumboni uyah, gula micin, tambah lada. Terus ditambahi banyu sithik. Enteni sampe umum bleguduk. Lah terus kentange lagi dijegurno karo rempel atine sing wis tak iris iki mang, Cah. Tak tambahi godhong jeruk ben rasane rada sedep. Bar ngono langsung diuduk-uduk ae gen kecampur rata, Cah. Lho sambel goreng kentang atiku wis mateng. Iki ganti ape jangan sop. Jangan sope iki bawang brambange tak gongso sik terus tak tambahi banyu, Cah. Iki jangan versine Mbak Titin yo. Karek kowe jangan sop model karepmu yo oleh. Banyune wis umup, sayurane wis nyemplung kabeh, karek ngekeki bumbu uyah, gula micin, kei ladaku, tambahi roiko. Micine sithik yo, Cah, gak tak kabehno sak glangsene. Jangan karo lawanku wis mateng, ayo mek sego, Cah.